Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para sepuh sepuh bapak kadang sedherek-sedherek kang temandha dhateng tlatah Desa Sumur Geneng, Kecamatan Gunung Kabupaten Tuban. Ing wekdal dinten menika kula sak rombongan nangka dados sesulipun panjenenganipun ngluwaraken Bapak Sutekno sakeluarga sarimbe Ibu Sulyani sakeluarga. Bapak Sutekno sakeluarga ngaturaken puja puji syukur dumateng asmanipun Gusti Kang Borbeng Tebadi. Bapak Sutekno sakeluarga sesembah nuwun dumateng Bapak Kades perakipun kang sampun mari wedal tawijin anggenipun gadhah dajatipun ngawontenaken upacara adat pangruwatan ingkang karuat sepindhah panjenenganipun Ibu Sulyani nalika semanten ngrubuhake dandang. Nomor kalih inggih menika Mas Suyudi, nomor 3 Mbak Cindy saking putri Bapak Sutekno. Mugi sedaya mau tansah pinaringan lan binerkan saking ngarsane Gusti Kang Karya Jagat sapengkeripun ngawontenaken upacara pangruwatan. Bapak Sutekno sakeluarga pinaringana seger waras lancar rezekine barokah uripe slamet donya akhirate. Kula dalam panguratan ingkang mijil saking tlatah Desa Sumber Kecamatan Marawak Kabupaten Tuban sinebut Dalang Nom Ki Tukul Kuncara. Mugi-mugi kula sanak bojo kula sakeluarga kula sak kanca-kanca kula sedaya tansah mandya rahayu slamet saiki ngantos temakanipun benjing. Orwatan badhe kawula wiwiti sewu sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang sembah mereng ulun kapur sang murat kengarat Berberi samur dan ratsahanan engkau Mudin Islam Rabu Kresno Duk nalika muni jaman pencari jagat kang sepisan Gusti Kang Hakarya jagat anggelar jagat triloka wujuding jagating para dewa jagating para jin lan jagating para manusa jagating para dewa kang sinebut guru loka jagating para jin priprayang kang sinebut Indraloka jamaning jagating para manusa kang sinebut jagat Janaloka nalika semanten sinten ingkang piniji minangka dados tuwa-tuwaning Jawata panguasani jagat tri prakara inggih menika warnane kang wis Sanghyang Bathara Guru Sanghyang Pramesti Guru ya Sanghyang Jagat Girinata ya Sanghyang Caturasta ya Sanghyang Nilakanta ya Sanghyang Manikmaya milawis Sanghyang Bathara Guru napa dados pitedhake blate kang sayekti Sanghyang Pramesti Guru minangka dadi ratuning para dewa Sanghyang Jagat Girinata Hemranata jagat ketiga Sanghyang Caturasta Sanghyang Guru gadhah asta sekawan Sanghyang Nilakanta minangka pepengeh tenggok ira Sanghyang Guru ciri belang Sanghyang Manikmaya Sanghyang Guru nyumuri menapa ingkang sampun dumados lan menapa ingkang dereng tumita mila kacihna minangka dadi dewa-dewaning para dewa nalika semanten Purwakaning Kandha Sanghyang Jagat Girinata pinuju lenggan kadhep widodari saking Kayuwangen widodari kang kedadosan saking Sanghyang Bathara alus duwe ngunu kesiku jagat ngadhep dhumateng Sanghyang Jagat Girinata widodari ingkang dados tunggiling para widodari kang mawise Sanghyang Bathari Omawati nalika semanten Sanghyang Jagat Girinata nembe kayuyun gandrung kapirangu dumateng anggenipun Sang Bathari Omawati perinten kelawan dalu Sanghyang Jagat Girinata
wonten salebetipun manahipun amung wonten gawangipun candrané sang Bathari Omawati. Sanaosa dewa-dewaning para dewa nanging nembe ketaman asmara datanang Purwada Jina mila boten mau kalinten kelawan dalu amung keton-keton gandelan ingkang dados atinipun ya Sanghyang Bathari Omawati. Sanghyang Jagat Ginanata lenggah wonten ing kursi Selakanda Warubinangun salebetipun Jayamaya. Sanghyang Jagat Ginanata katenang langut wadananipun paribabasan kirang dara kirang indra amung gawang-gawang dhateng wewayangipun Sanghyang Bathari Omawati ingkang sayekti dados tetunggiling para widodari. Candrané sang Bathari Omawati yen cenandra kurang candra luwih warna saking ayune. Candrané rambut memek ngembang bakung katon silir-silir kadya temumpuh ing samirana gung bathuk nila cendhani. Alis nanggal kaping 13 saking gegeden lemulas. Waja katon rintip-rintip putih mentak. Netra mblalak bawang sebungkur idepnya temawa ing tawang. Ora mantra-mantra kaya idep pasangan yen ketendang samirana ujul sanggon-nggon. Payudara sak cengkir gading sisih. Bangkean awan 17 katon sinset yang diapeki nanging diuculi yang bedal. Yen lumaku katon ginawe gawe nyen sinawang para dewa. Lembean marak kasingkir driji mucuk tanjung saking ayune ora kena dibayangake. Mila makaten Sanghyang Jagat Ginanata wedal menika kayuyun dening Sang Bathari Omawati. Aja to ngomongake Bathara Guru. Sajan yoga ki padha ngiler. Kanjeng Nalika samanten Sanghyang Jagat Ginanata sampun miyos wonten ing salebeting bali mareca kundha maneh. Dereng dalake wijine pangan diwasa nyabda ingkang dereng karya sing lati wau. Hanjrahe kang puspit warum kasiliring samirana mrih
sekarang gaduh ngas gandanyo bawah raras orang nanding griya Aumawi geno astu masjid dan sekaring bawana langgeng mangko toh mangko omawati padha raharja sak teka kita nini omawati kawula nuwun kasinggihan dawuh saking berkah pangestu paduka ingkang abdi pun omawati lulus niskala nering sambikala boten langkung pukulun ingkang abdi ngaturake sumumpeng pangabekti mawantu konjuk dhateng handap pada paduka duh pukulun jimat sembahan kawula. Iya Omawati banget panarima ulun dene jeneng kita Omawati tansah ngabekti marang panjenengan ulun musulun tampa sedaya sapadha-padha ora lewat puja pangestu ulun bae tampanana Omawati kegrawanen ing kala mundi kula cencang pujae kumo mugi ndadosaken raharjaning keluargane panjenengan pun Bapak Sutekna Sarimpit Ibu Sulyani Pupul mboten ngaturake sumungking pangabekti konjuk Pupulun iya wis ulun tampa tiba sapadha-padha kaya nggawe lega-legawane kentiasing panjenengan ulun Omawati kula wonten dawuh piye terus Omawati wah ape matur iki kok waduh lamun ora matur iki tak ampet ora kena saya suwe saya sesek dadaku Omawati umpama aduh piye mbok iki wingo-wingo dipun